saka tembung NU santri dan rakyat wis manunggal dadi siji insyaallah negara Indonesia dados negara sing baldatun thayyibatun warabun ghafur Allahumma amin. Hebat luar biasa. Luar biasa. NU santri rakyat dadi siji manunggal Nusantara. Wis ora mungkin diogak-ogak, ora mungkin dipecah belah mergo NKRI menika harga mati. Nggih. Wah, seneng kula saiki. Kene ya lho, Kiai kampung. Rene aku iki pesenan iki. Pesenan sinten? Pak Kiai Gus Hari pesen iki kon nggawa. Rencana ajeng ditumbas. Pripun to? Gus Hari kok. Gus Hari. Nggih. Niki kon mesene Mas Mondol kon ngejak nek pentas rencana arep ditumbas. Arep go apa? Go cetik geni lho. Raiku kaya rencek no piye kok. Lah wong ya sing sabar iki ning gone pondok pesantren suwan para kiai, para gus-gus alim ulama, enek tetembungan ke innallaha ma'asabirin. Wong sabar ditresnani Gusti Allah. Lah, dadi wong iki kudu sabar. Kudu sabar. Lah nek nuwun sewu, lah nek kesabaranmu, keikhlasanmu antarane kowe karo aku, ya moh kalah to Mas nek aku karo kowe. Wong al-ikhlasi ruhul ibadah, ikhlas kuwi roe wong ibadah. Mulane ibadah apa wae landasane dengan keikhlasan. Keikhlasan. Contone kaya aku, nek kowe mesti gak paham. Piye? Awakmu wong muslim. Muslim. Awakmu wong Islam. Islam. Lanang pisan. Lanang. Wayah Jumatan awakmu salat Jumat. Salat Jumat no. Delalah pas salat Jumat melangkah neng masjid. Terus sapimu ucul ngebyong tandurane tanggamu. Apa yang kamu lakukan? Sebagai orang Islam Muslim, Jumatan no. Sapimu mangan tandurane tanggamu nesu dosa kowe. Ya ngopeni sapi sik. Ora oleh pahala. Ora entuk salat jemaah, ora oleh pahala ngopeni sapi. Sapine jak Jumatan. Wong edan. Apa enek kok sapi jak Jumatan mlebu masjid iki lho, berarti kurang ikhlas. Kurang ikhlas beda karo aku. Lah nek awakmu? Ya pertanyaane iki lho. Pertanyaane mau. Dina Jumat. Iya. Awakmu sebagai seorang muslim, ya. Lagi 5 langkah arep nang masjid. Heeh. Lah terus sapimu ucul ngebyong tandurane wong. Piye sing mbok lakoni? Sebagai wong sing ikhlas, aku tetep budal nang masjid. Sapimu ngebyong tandurane wong. Sapine sapa? Sapimu. Aku pun duwe sapi. Kok lancang kowe? Kok lancang? Kok lancang? Wedhusmu. Aku kowe Jumatan. Wedhusmu ngebyong wong. Piye sing mbok lakoni? Wedhuse sapa? Wedhusmu. Wedhuse sapa? Wedhusmu. Aku pun duwe wedhus. Mosok wedhus. Aku sapi ra duwe, wedhus ra duwe. Yo wong kok melarate ngalam donya iki. Sapi ra duwe, wedhus ra duwe. Lah pancen ya seniman kok. Wong seniman, nek seniman ki tugase apa kuwi sebagai seorang seniman tanggapan ngene iki ya ora mungkin ngopeni sapi, ngopeni wedhus. Mungkin. Masalah ki ya ora mungkin ngopeni sapi, ngopeni wedhus, dhek sing diupeni jago ngono lho. Lah dienggo apa jagone? Pitik to tarungan modele kaya untulan to. Oh, ora len kuwi biyen. Biyen ngono. Kuwi biyen. Oh, biyen. Saiki ya pancet ngono lho. Ora ya Mas ya. Niku lak saderenge kula tepang kalih Rama Kyai Gus Hari. Gus Hari. Nggih, tapi sakniki alhamdulillah. Alhamdulillah, Mas. Alhamdulillah. Sakniki kula pun mboten minum-minuman keras kula pun mboten ngeten. Ngeten pun mboten. Oh, sakniki kula alhamdulillah pun ngeten, Mas. Alhamdulillah. Wis tobat. Wis gelem salat berarti wis gelem ngene iki. Salat dulu. Lah ngene iki sak ember. Oh, malah sak galon. Malah sak galon. Wong nuwun sewu nggih Mas Alek nggih. Kados pahargyan dalu punika Hol Kiai Mageti. Nggih, leres. Betekipun napa to para kiai, para alim ulama menika lak estunipun nguri-nguri kabudayan. Nguri-nguri kabudayan. Wong wayang menika jarwa dosake wajibe sembahyang. Nggih, leres. Ana sing arani ringgit mergo mbiyen Sunan Giri sing nganggit. Nggih. Wayang menika wajibe sembahyang, ringgit Sunan Giri sing nganggit. Ana tengen, ana kiwa. Tengen kuwi tegese ngantengke bab angen-angen. Kiwa iki lho hawa. Dadi kiwa niki hawa tok niki. Nggih. Nak niki sing kiwane mriko. Nah,
kiwa karo tengen. Lah kiwa nek saka kene kan lho kiwane teng mriki. Nggih. Tengene teng mriku. Nggih. Mulane pagelaran